Heng awit namastu namasidan mengko to Nini, Nini Sukesi sak temene tumanjaning aji sastra Jendramana kudu pratitis, ora kena waton karep lan pengin. Awit ngilmu iki yektine suci lan werit Nini. Yen nganti salah ing cipta sisip sembire luput katuranggane, dudu dalan pangruwatan ingkang teka nanging malah bisa mbabar wisa ingkang gegirisi ingkang tundhone bakal ngrusak jagat. Mula Nini timbangen sing nganti adil, saringen sing kongsi lembut. Aja nganti ki mengko malah getun keduwung tembe mburine karana prana yuswamu ingkang masih tumaruna lan isih timur durung karuwan yen kuat nampa boboting kawruh kasunyatan. Lamun to datan linambaran sucining panembah lan meneping pancandriya. Penemban gandeng kula sampun mangertos bilih sastra jendra menika kedah katandukaken kanthi pratitis. Mila kula sampun samekta kanthi sesuci diri nyipataken dumateng nafsu supados boten kegubel dening rasa pengin, lan kula sampun anjang kepiwujudipun sesaji ingkang mapan wonten ing sanggar pamujan mriki penemban. Yo Nini yo. Yen pancen wis madhep mantep kang dadi rasamu, aku mung bakal nderekake lan jumurung. Sukesi. Yektine kawruh sastra jendra hayuningrat ya sinebut sastra cetha paripurneng wangsit. Nadyan sejatine sapa wae bisa ngrungokake, nanging yen to datan kaidinan saka keparenge kang kawasa yekti bakal dadi wini ing kamurkan lan kanistan. Nanging gandeng Nini Sukesi adreng lan kenceng anggonmu kepingin weruh piwulang iki, mara gage tatanen rasamu, weningna pikirmu, menepna pancandriyamu. Dina iki jeneng sira bakal ndak wedhar lan aku bakal miwiti amejang kawruh sastra jendra hayuningrat. Nini Sukesi sumurupa kawruh sastra jendra iku yektine sabda kang tan kawedhar sastra ingkang datan tinulis. Mula sinebut sastra jendra hayuningrat aji utawa daya kekuatan ingkang mijil saka geter rosaning cipta. Sastra uga sinebut saastra tegese loro ingkang manunggal kaya dene wong salaman utawa tangkep asta. Jaya iku tegese unggul, Indra tegese luhur, hayuningrat tegese wilujenge jagat. Mula sastra jendra hayuningrat iku tegese daya kekuatan ingkang tuwuh saka rong perangan Ya kuwi sejatine menungsa lan sejatine Gusti ingkang asipat luhur, satemah ambabar kamenangan ingkang nyata. Ya kuwi rahayuning bebrayan agung. Aji Sastra Jendra datan kasat netra amung darbi dasanama ingkang sinebut Sang Bajra Satwa ingkang mengku werdi daya kekuatan luhur peparingi Sang Maha Wikan ingkang sajiwa kelawan manungsa pepedhingan, yaiku ingkang wis sembada ing penggayuh. Mula saka kuwi nini tilingna rasakna jroning pramana sejati Nini Sukesi. Tan samara pamoring suksma tinuksma ya winah ya ing asepi sinimpen tlenging kalbu kacarita Purwa Madya mungkasi wedharing Aji Sastra Jendra. Samendhang datan ana ingkang cicir sedaya wis cinakup dening Sang Sukesi. Kang mangkono satemah ambabar sorot pepadang Dewi Sukesi sumunar mawa cahya hanelahi. Panuwun ingkang tanpa pepindhan penemban. Raos sing manah kula kadhi lumampah wanci pangklong kepapak obor sewu. Sak sampunipun nampi wewarah sastra jendra saking paduka penemban. Nini Sukesi, gandeng ripalungguhan iki wis rampung kewajibanku ngrampungi jambu mangkli kelawan medharake Aji Sastra Jendra marang jeneng sira. Sing tegese ripalungguhan iki aku nagih janjine wong Alengka utawa prasetyane Nini Sukesi. Gandeng aku tumeka ning Alengka kene minangka sulih utawa wakile anakku lanang Ratu Lokapala. Ya kuwi anak Prabu Danapati. Ayo ripalungguhan iki ndak boyong mring Lokapala tetepa Sukesi dadi jatuh kramane Danapati. Oh, oh. Dening ludira kawang-wang nggegono tang sumirat. Aduh penemban Wisrawa jimat sesembahan kula. Nyuwun pangapunten menawi kula kaboyong dhateng Lokapala badhe winengku dening Prabu Danapati. Kula mboten saged nampi. Dasare apa kok kaya mangkono? Nyuwun pangapunten sampun dados sumpah saklebeting manah kula. Piyayi ingkang kuwawi, piyayi ingkang kuwawi amedhar sastra jendra hayuningrat menika ingkang badhe kula suwitani donya prapting akhir penemban. Oh. Sukesi, sumpahmu utawa ucapmu ingkang kaya mengkono kuwi ngawur ngawu gawat. Wis cetha pratela wiwit mau aku matur ana ngarsane ramamu Sang Sumaliraja, aku mung dadi wakil makili kelawan anakku lanang Danapati. Mendah kaya apa loke wong akeh tan wurunga bakal tetel kabrahmananku lamun to aku ngladeni nglanggati sing dadi sumpahmu. Mula kang mangkono ripalungguhan iki cukup teka semene. Aja nganti kedawa-dawa lelakon iki. Kowe nembe wae tak wuruk anane Sastra Jendra. Yen nganti kowe ndoprok ana ngarepe Wisrawa, yen nganti aku mengko cabar kabrahmananku, negara Ngalengka bakal horeg lan dedrek mudeng kowe. Nyuwun pangapunten. Kula nggadahi sumpah lan gegayuhan kados mekaten menika mboten mburu dumateng marem kula pribadi. Nanging kula kepingin menawi priya ingkang angregem Aji Sastra Jendra kala wau dados bojo kula. Tan wurunga badhe paring wiji ingkang kula kandhut. Wiji kala wau tartamti wiji ingkang linuwih lan luhur. Menika kangge srana luhuraken negari Ngalengka tegesipun anak kula mbinjang ingkang dados ratu ing Ngalengka tetela lamunta ratu ingkang pepethingan mergo atmajane Brahmana putus. Kula pasrah jiwa raga wonten ngarsa paduka penemban. Ibaratipun daharan ingkang cumawis wonten ing rampadan, boten wonten ingkang wenang dahar dumateng jiwangga kula. Kejawi namung paduka mustikaning jantung kula Kakang Wisrawa. Kala kula mangkono. Ewuh aya ing pambudi Sang Wisrawa dupi midhanget. Aturira Dewi Sukesi ingkang ririh ruruh angarih-arih. Tanggap ing sasmita nenggih Dewi Sukesi sigra manembah manguswapada kalajengaken mijiki sukune Sang Resi. Ing wanci dalu Sang Hyang Candra nedheng purnama kaya ngliling bawana. Cahyaning rembulan ingkang nrabas genteng kaca nembus sanggar pamujan nyoroti sarirane Sukesi satemah mencorong pasuryane kaya widodari ndarat. Lelewane Sang Ayu eseme Sang Kusuma kaya bledhek ingkang nyamber imane Sang Wisrawa. Liriking netra kincange alis prasasat ngrubuhake kabrahmanane Sang Wiku. Dadak udan riwis-riwis ambabar hawa atis. Parandene saya ndadi Sang Sukesi nggenya mamet prana manuhara mring Sang Resi. Saya kendel tilar ing katrapsilan. Kawis tingal Dewi Sukesi angudal anglukar anyopok busanane. Busanane Dewi Sukesi wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil kabeh wis dilukar dene Kesi piyambak. Bawane kaya mangkono wong wadon ingkang wis ngrembaka manghalat-halat nafsune. Satemah ngeglo nglegena. Ngleglo nglegena. Mentur. Kang mangkono keder jantunge Wisrawa. Bro konang riwe kaya dineres. Mandeng menteleng mulat endahe Sang Ayu. Kabuncang kapandhitane mamprung kasutapane. Satemah sipate brahmana lan putri wis ilang, anane amung priya lan wanita ingkang kaprawasa birai. Ing sepi margane lali, Begawan Wisrawa wis ambruk ana pinjunge Kesi.